yo. Awas boyoke sabuti. Boyoke saeling sabuti. Nganti tugel. Yo, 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 yo. Ayo Mas Fauzi. Ayo, ayo. Ya. Awas ayo lho yo. Ayo dul, ayo dul. Gantian pemain. Ayo Pak DB, ayo Pak Jombor, ayo, ayo. Awas, awas sing alon-alon. Ayo Bang Ari, ayo Bang Ari. Yo, yo, sebelah. Enak. Ayo no. Ayo. Awas. Jajale. Ayo sopo kaya ayo. Sopo ya? Ayo Pak Jombor. Awas waspada yo yo sing ngati-ngati aja kaya bocah cilik. Ya. Ayo. Tugelen boyongku tugelen jomple. Awas. Ayo le. Ayo entekno. Ayo curen aku ya le yo. Awas. Iki lho bocah jenenge. Bocah iki. Ayo dikepenak deh yo.